Senyum aja pelan, senyum. Lihat kamera. Senyum, lihat sini. Bagus. Lihat sini. Mandrowo sumurut cahya kang sumunar garga temanten jalu. Ya tatap-tatap tanggon. Raka Mas Bagus Anggara. Kadya puring ingkang durwati. Ing mangkono Mojo temanten kagum Hamid kawujudipun pinggan ayam nindak. Punangati go kaidah nganti pecah sonalika. Lampangan bicara ing mangkono. Meskipun tiyang semua dados pituladan marang yukman. Jur bareng tarasaki saka rasa pakrasaku boboting. Yo ki sing arane tilam lampus diajeng. Asin getir pedes asem. Sakit gua garbaring sang ibu. Putra sakurane gede pun jejuduan mugi kalinggah pinaringan momongan. Ingkang ayanipun sampun katindakan kanthi pratitis. Mangkono badhe kawontenaken pangapunten utawi sukeman. Sumangga dening Kang Rapana nggih Kang nggih Kang Bapak. Senadyan Bapak boten usoni nanging kriyatipun Bapak satemah dados susu kamuripi marang keluarga. Dot laminipun nama Candra Dasari. Ya sangang sasi Ibu ingkang tansah paring dana pangasih paring pangindha putu Prabu marang jeneng sira sang Klara. Murid bisa mukti anggonmu bebrana ta'ala. Mugi tansah Gusti iki. Oyot-oyote bakal mrebu. Godhonge bakal mrebuyung. Bakal ngadem anggon. Ane bakal arum. Muga anggonmu jejodohan kabeh bener. Iku mangkono bakal duweni dalan kang apik pikantuk ridane Allah anakku. Yen anakku saklono mulai dunane nganti akhirate urip sing barokah Allahumma Al-Fatihah. Jadi